Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban utawi komunitas ingkang begja rahayu. Lumantar komunitas ingkang sae ingkang begja rahayu tentu adamel anggenipun kula panjenengan ngayahi jejering murid-murid dalem Gusti sansaya mongkok, sansaya bangga lan wantun merga akeh balani, merga akeh kancani, lan paguyuban utawi komunitas tansah nyengkuyung sacara positif. Anggenipun kula panjenengan asung paseksen menggaing kasaenan lan katresnan dalem Gusti. Benten menawi wonten ing komunitas utawi paguyuban menika malah congkrah, cerah sulaya lan sanes-sanesipun saengga setunggalan-setunggalipun malah do curiga, do bersaing, terus nyingkirake siji lan sijine. Yen sampun mekaten anggenipun asung paseksen menggaing kasaenan dalem Gusti jejering murid dalem tentu boten gampil. Lah aku arep asung paseksen dadi wong Katolik, dadi murid dalem Gusti ing tengahing masyarakat ning ora ana sing dukung lak ya rekoso. Nek ana apa-apa ora ana dekengane. Para murid dalem Gusti ingkang estu ngraosaken bilih Gusti Yesus menika dados sumbering gesang lan sumbering pengetahuan wawasan, menapa dene ugi pakaryan-pakaryan ingkang nengsemake. Ning pranyata wonten ing bojone pungkasan Gusti Yesus tanda kutip pamit dumateng para murid bilih panjenengane bakal jengkar nilar para murid. Tentu menika ndadosaken para murid nggih susah. Naminipun wis biasa urip mulya, urip begja merga Gusti Yesus, ning sumber panguripane ilang. Lah ya rekoso. Kados kula panjenengan sami yen anggenipun gesang menika umpamane gumantung marang tiang tertentu utawi wonten ing brayat gumantung marang bapak merga sing nyambut gawe mung bapak, liyane nganggur ora duwe pemetu lan sapanunggalane lan dilalah nyuwun sewu bapak katimbalan Gusti. Kula panjenengan saged mbayangke ndah po rekasane lajeng anggenipun nglampahi gesang merga sing duwe penghasilan, sing duwe pemetu wis ora ana, terus arep mangan apa sesuk embene. Nah, para murid ugi ngalami kirang langkung gegambarane sing kados mekaten. Gusti Yesus bakal nilar para murid. Nah, kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 16 ayat gangsal ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, saiki aku arep lunga sowan ing ngarsane kang ngutus aku. Ewadene kowe ora ana sing nyuwun priksa Gusti badhe tindak dhateng pundi, nanging
marga kowe dak belakani atimu kebak ing rasa susah. Nanging aku kandha marang kowe, luwih prayoga yen aku lunga, awit saumpama aku ora lunga, kowe ora sida dirawuhi Sang Panglipur. Dene yen aku lunga, panjenengane bakal dak utus ngrawuhi kowe. Dene yen panjenengane rawuh, donya bakal diyakinake bab dodok seleng dosa, kasunyatan lan pangadilan. Bab dosa, merga ora padha ngandel marang aku. Bab kasunyatan, marga aku sowan ing ngarsane Rama lan kowe ora bakal weruh aku maneh. Bab pangadilan, marga panguwasaning donya iki wis diadili. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken pangandika dalem Gusti ingkang rawa ing bojana pungkasan. Injil Yohanes bab 51 gangsal 11, 16, 17 konteksipun bojana pungkasan. Lan dinten menika Gusti paring priksa dumateng para murid bilih Gusti bakal jengkar nilar para murid sowan ing ngarsaning Allah. Lan para murid dipun ngendikaaken Gusti, kowe padha ngrasa susah naminipun ditinggal wong sing ditresnani menapa malih wong sing tanda kutip nguntungake menika mesti agawe susah. Rikala tasih gesang sesarengan, para murid ya nunut mulya, nunut moncer populer merga Gusti Yesus. Lan temtu nggih sacara moral para murid ya dikenal sae merga Gusti Yesus sing dadi gurune termasuk tiyang sing sae, wonten sing mastani nabi. Nabi menika wonten ing status sosial Yahudi inggil derajate luhur. Mila para murid sacara sosial nggih mbok omong mantan nelayan, buruh nelayan, ning merga nderek Gusti Yesus statuse wonten ing masyarakat Yahudi kinurmatan. Mila sampun saklimrahipun yen lajeng para murid ngraos susah merga Gusti Yesus sing dadi sumbering kabegjan menika nilar para murid ora bakal bareng-bareng meneh. Injil dinten menika boten nyariosaken kados pundi tanggapanipun utawi reaksinipun para murid. Ning Gusti paring prajanji langkung prayoga yen Gusti jengkar awit menapa Roh Panglipur sing bakal kautus. Menika yen wonten ing sejarah keselamatan ateges periode Gusti Yesus sampun rampung kalajengaken periodenipun yang Roh Suci. Nah, pasamuan suci, wiwit pasamuan suci perdana menika kaampingan dening yang Roh Suci. Injih Roh Gusti Yesus piyambak boten sacara jasmani ngamping-ngampingi para murid dalem kados rikala sugenge ing tanah Yahudi, ning sacara ilahi, sacara rohani anggenipun ngamping-ngampingi para murid, ngamping-ngampingi pasamuan suci. Yang Roh Suci menika roing kasunyatan, roing panglipur sing bakal nuntun para murid injih pasamuan suci perdana ngantos sakmenika lan ngantos pungkasaning jaman bakal sansaya mahami dodok seleng dosa, kasunyatan lan pangadilan. Menika ingkang dados timbalanipun tanda kutip yang Roh Suci. Nuntun para murid dalem sansaya tepung kalian Gusti Yesus ingkang sampun wungu menggaing panebusan. Kados pundi Gusti Yesus sampun nebus dosa-dosaning jagat, dosa-dosaning umat manungsa sing mung sakarepe dhewe, sapenake dhewe saengga lajeng nglanggar menapa sing dados dawuh-dawuhing Allah kados Adam lan Ibu Kawa.
Yang Roh Suci ingkang nuntun ugi supados para murid dalem saking jaman majaman sansaya nemokaken lan gesang tinuntun ing kasunyatan kebenaran lan pangadilan. Kados pundi ing sakmangke kula panjenengan sami nggih bakal diadili sapa wae wonge sing gesang wonten ing alam donya saderenge mlebet swarga menika bakal nampa pangadilan. Mugi-mugi lumantar sabda dalem Gusti menika kula panjenengan anggenipun ngayati lan gegesang semangat Paskah sansaya tinarbuka dumateng pakaryaning Hyang Roh Suci. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.